Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyuri tolan dan syaratake il wujubi kedue wajibe alamar ati ing atase wong wadon ma'ama ing dalam sartane perkara dukira kang wis den tutur apa mah den syaratake apa ayah ruja yen to metu ma'a sartane mar'ah sapa mahramun mahram au zaujun utawa bojone ketemu kurang-kurang au zaujun utawa bojone orang ketemu orang di bojo au zaujun repot orang wediku iku apa ulang rusuk erone iku mbiyen kecemplung neng brantas ya lah sembuh hilang neng di serepot ora ketemu au zaujun atau bojo lanang au niswatun utawa pira-pira wadon sikotun pira-pira kang apa jenenge kena den percaya sikotun pira-pira kang kena den walau kana imaan senajan iku pira-pira amat wadalika ya pokok di syaratnya wadalika utai mengkono syarat syarat ikuli hurmati safariha karena harami lungone mar'ah wahdaha halih sijine mar'ah wa ing qasura senajan cendhek apa safar au kanat utawa senajan ana sapa mar'ah iku fi qafilatin ing dalam rombongan azimatin kang agung jadi ya cara wong wedok nek cara apa cara haji ataupun senajan tau sampean lunga ora sah adoh ning pasar ning pundi yang Brebeg kan itu kudune cara wis duwe bojo iku kudu izin nek kancane diterke makane wong wedok sing apik iku nek wis duwe bojo eling-elingan nek wis duwe bojo diusahane meskipun pernikahannya wis suwe panggah tetep izin ning bojone walau kana pengadatane wong wedok iku nek cara blonjo ning wong iki ning bakul letek apa biasane langsung wis blonjo adate ning ngene biasane wis blonjo maklum ya wis nganggo kebutuhan iku biasane gak izin nek sing apik ya gak izin panggah mas ya bojone gak enek umpama bojone pas lunga apa ning ndi izin mas kula badhe medal dikengken ibu tau ajenge blonjo niku ngoten niku nek iso sing apik ngono kuwi izin makane wong wedok iku kudu enek mas ngeten sampean duwe mbah anake gak enek sing mberekne haji lha akhirnya apa lek ngarani apa jenenge taukil wali apa dititipne sapa ngono biasane nek kudu taukil ning apa rombongane sapa mengki rono gak enek mahrame taukil mahram Bismillahirrahmanirrahim wong wedok fa in ghalaba apa meneh dolan dhewe fa in ghalaba di kok ilang walaha bila wujubin walahalan iku kedua ini wau mar'ah bila wujubin lawan tanpa wajib ayah ruca utawi yen metu sapa mar'ah ma'amra'atin sartane wong wadon sikoten kang sikoh kang kena den percaya li ada fardil islami krana nekani fardune Islam walaisa lan ora ana iku laha wenang kedue mar'ah apa al khuruju
metu apa al khuruju mertu ditatawuin krana sunah ngibadah sunah walau ma'ani swatin senajan sartane pira-pira wadon walau ma'ani swatin senajan sartane pira wadon kasiratin kang akeh wa ing qasura senajan cendhek apa as-safaru lelungan ane wong wedok iku biasane wong wedok niku jelas akeh bingunge akeh apa remponge akeh gak kaya wong lanang iki cok safar dhewe iku biasane akeh tatak ya santai wong wedok niku gampang apa bingung gampangan gupuh dan sebagainya makanya wong wedok iku nek iso ya safar jelas kudu nek mahram adike mase bapake iso ngoten niku lek haji karo bojone dan sebagainya. Padahal wong nek haji karo bojone niku ora malah gampang, ora malah penak niku malah diuji reno abot. Wong nek haji sekalian niku sanjangi cerita-ceritane wong sing haji niku lek karo bojone niku malah wabot. Malah sing tahun wingi malah estu. Haji niku biasane niku sak maktab. Iku sekalian cara kula daftar sekalian karo bojo. Biasane sak hotel iku mboten. Hotel wis beda-beda. Sing tahun wingi niku estu. Wadah sing wong semisal bapak ibuke karo anake niku pisah, kathah sing pisah maktabe gitu. Kono apa lek ngarani wingi? Lek ngarani napa kongsi napa ngene. Niku akhire wadah sing padha-padha sak klotere niku. Hotele beda-beda. Gak bareng. Makane pokoke ngoten niku kudu saleh pasahane sing Gusti Allah. Semoga-moga dipenakne dalane mergo wis ngono ning ibadah ra kenek disuwun sing pengene sing penak aku wis tau ra kena neng. Bismillahirrahmanirrahim. Awistawaya wa ing qasura au kanat utawa ana saumarah au kanat utawa senajan ana saumarah iku syauha kang ala rupane jane cara dhewe ora enek kira-kira sing ganggu ora enek setane ra ndulit insyaallah waqas sarafu apa jenenge kitab lek jelaske ngene wa ing kana syauha kudu panggane mahrami waqas sarahu lan teman-teman ngerti lagi sapa fuqaha waqas sarahu dan teman-teman ngerti lagi sapa fuqaha bi ana lan sene kelakuan iku yahrumu haram alal makiyati ing atase wadon bangsa Mekah apa at-tatawwu sunnah bil umrati kelawan lakoni umrah minat tan'imi saking ngepeceni tanah tan'im ma'ani sa'i sartane pira-pira wadon khilafan halin layani liman maring wong naza'a kang melawani sapa man fihi ing dalam haram niku wau atafin yajibani ala kulli mukallafin hurrin marratan kelawan ambalan wahidatan kang siji nglakoni fil umri ing dalem sak umur di wajib apa jenenge napa haji atau umrah sekali tok senajan sekali seumur bitarohin lawan ngendi-ngendi la alal fauri ora ing atase enggal-enggal naam ya bener bitarohin inamaya juzu angin mesne wenang apa at-takhiru ngakhirake alhamdulillah
Bisyartul azmi lawan syarat nejo. Bisyartul azmi lawan syarat nejo. Al fi'li ing atase nglakoni. Al fi'li ing atase nglakoni fil mustaqbali ing dalam zaman kang arep teko. Fil mustaqbali ing dalam zaman kang arep teko. Bismillah. Wa alla yatabayyaqo. Wa alla yatabayyaqo lan yen ora dadi rupek apa niku wau haji karo umrah. Wa alla yatabayyaqo lan yen ora dadi rupek apa haji lan umrah. Alaihi ing atase man. Alaihi ing atase man. Binadarin sebab nadar au qadain. Au qadain utawa ngodoni. Au qadain utawa ngodoni au khaufi adbin utawa wedi lumpuh. Au khaufi adbin utawa wedi lumpuh. Au talafi malin utawa rusake bondo. Lek misal bondone sak rusak, selak entek, selak piye nang daftar haji, nang daftar umroh. Samar karena wong iku yo ngoten iku, nyuwun sewu. Kabeh urip niku kadang spekulasi nyuwun sewu kadang. Kadang bisnisnya pas lancar nih. Kadang pas napa panene akeh, ndang akeh ndang enggal-enggal daftar. Wong panen kadang ora mesti to. Panene koyo pris-prisan, wong tanine ya pris-prisan. Kadang yo gak panen terus rugi, ya kadang yo panen. Nah, mboten mesti. Sampeyan dong mati ngerti. Tapi setidaknya yo nek sampean niku nyuwun sewu. Iki pengalamanku. Sampeyan setidaknya lek nang pondok iku tahun di pengalaman. Nah santri iku minim skill ya, nyuwun sewu. Kadang santri iku minim skill, tapi lek sampean nang pondok iku duwe skill. Duwe pengalaman. Ini insyaallah nang omah. Iku rada setidaknya iku cara pengen usaha apa, duwe pengalaman apa engko iso mlaku. Maksudnya apa maksudnya? Sumbomo. Yang pondok kalau ndelok rencang-rencang yang pondok niku biasanya enek rencang keluarga sing nyekel toko bangunan. Toko bangunan. Jadi bos dan sebagainya, iso ngerti perputarannya. Akhirnya sampai sukses, iso jadi bos neng dalam itu iso tuku mobil, iso dan sebagainya sampai kalau tuku iso sampai tuku mobil barang iso putusa. Ini macam-macam. Enek sing bagiannya semisal hitmai macam-macam. Nek sing ngopeni santri-santri kan biasanya lek cara teng Leboyan teng daerah. Kulo rin ngoten niku hitmah. Hitmah kulo niku senengane nyekel duit. Duite kanca-kanca sak Kediri, sak daerah macam-macam. Niku tak dikelompokne, kulo di store nih ngoten. Niku hitmah. Makane kemutan kulo ngoten niku. Akhire kulo niku sithik-sithik yo mboten kronologis biasa ngitung duit dan sebagainya. Kulo hitmah macam-macam. Kulo tahu dadi panitia ujian yo tahu. Maksudnya setidaknya ini cara ketika di rumah. Aku nih pengalaman ini terus akhirnya apa cara ibadah dolanan kaitannya duit yang mboten dolanan duit maksudnya cara kaitannya apa usaha kaitannya kayak pembayaran dan sebagainya ini akhirnya kan aku tahu di pengalaman ini tak terap nih bagaimana mana yang pondok di misal di sekile misal harus tahu diwarai misal kursus jahit dan sebagainya itu juga sangat penting karena gak mungkin kadang ini saya nek omah-omah gak ngandalne tok wong lanangi wis penak wong wedok iki gandol wong lanang tok mboten. Pasti kan lho. Kadang macam-macam. Saniki akeh wong. Aja ngandalne tenaga tok, ya tenaga ya gak apa-apa. Wong wedok niku kadang yang duwe skill ya. Ngajar niku macam-macam ngajar. Saniki niku ngajar niku lek saumum sampean ngajar nganggo privat dan sebagainya macam-macam. Bojo kula tahu ditawani. Ketika kita ngajar neng sebuah yayasan, iku kan utawa neng apa niku ngapunten, ya kadang ya macam-macam yo cara bisaroh yang andali bisaroh gak cukup lek untuk kadang tapi berkah tapi kadang enak sing memang berniati kerja kadang modal laptop engko ide apa sama iso ngajar alih batak niku mungkin lek cara model kayak apa sifatnya kursus dan sebagainya niku gajine yo lumayan orang-orang iki ora ngomongke ngomongke gaji kadang makanya sampean nang pondok niku kira-kira ngono kuwi skill ku opo aja mek gur aku nang dalam ini karo dingelmoni Mas. Terus misalnya bagian media sing iki ditekuni tenanan kok iso sampean enek ngedel akun ngedel apa golek subscriber akeh kan ya lumayan jutaan ya. Lho kata es tuh kata alumni sak ngisor-ngisor kuwi kata.
model YouTube lho ya. Wah, jare ini selain bisnis liyane YouTube ini lho, geremek napa cerita-cerita apa dadek di YouTube. Cerita-cerita apa ini duitnya oke. Nah, maksudnya ngeten lho, cara kita ngajar, ketika kita ngabdi niku yo kudune yo maksudnya selainnya skillnya macam-macam. Ojo ngandalin skill karo tenaga sing abot ngene. Estu kok masalah tahu kan, skill ora ngandalin skill tapi ngandalin kalau aku melok nyun sewu. Wong tuwa krono iki isone kan nganggo okol. Nganggo okol niku nganggo tenaga. Kula ki nate nyambut damel sing kerja ngono kuwi ya Allah, isuk sampai awan sampai rasane lecet kabeh sampai loro. Oleh mek 30.000, 40.000 wis ngomoyo. Macem-macem makane sampe nang pondok iku sok dieling-eling. Aku nang pondok kuwi duwe skill, duwe kira-kira bakatku ya apa. Cara usaha. Wong wedok kudune ya ngono kuwi barang. Kadang aku ya isin kadang. Aku ngerawati duwe mindset bisnis saya yang ada. Iki rasa produk pelajaran atau rada ngomongin rada di luar pelajaran ya rada sithik. Saya nggak terlalu bisa bisnis karena rata-rata keluarga saya itu petani semua. Sedangkan istri saya itu basicnya pinter bisnis. Bojoku mermetu kok pondok wis arepe pengen nyapa-nyapan saya rada pengen sak omahku pengen usaha plastik dan sebagainya. Ngono kuwi pikirane. Aku ora opo aku ora iso. Akhirnya pengen arepe nguli neng di riyen pas kali ngajar teng Lirboyo pengen ya krono wis duwe tanggung jawab bojo, duwe tanggung jawab. Niku kudu kudu. Makanya sampean diteni so skill apa yang sampean miliki umpama sampean pinter iso nggawa wong lumayan. Tapi aja dibodoni nggawa wong wis travel umroh travel umroh travel haji tapi ngono kuwi ngeten kula ya ngobrol-ngobrol wong niku nek semakin besar napa pendapatannya tapi besar risikonya bang wong nek besar pendapatannya besar risikonya wong niku lek cara sundal kula ya aku gak ati pengen nang sene emangnya tak cerita aku gak pengen cerita aku tuh pengen duit travel dan sebagainya dan sebagainya gede omsete per kepalanya kena tapi resikonya juga lebih gede meneh aku ya untung orang rapati duit jamaah ya rapati anu saya pengen maksudnya abot Bismillahirrahmanirrahim makanya nek kula nyuwun sewu kula kemutan sing paling penting sing tak uberi gak akeh tapi sing tak uberi berkah sing tak paling tak uber niku rezeki niku gak akeh kula wangen-angen mbiyen mak pengen usaha ini ndang tuku ngene tuku gak usah sebagai golek berkah lah berkah niku napa lek tinggi apa-apa panggah cukup panggah kadang ya turah iso nyeleng ini berkah orang delok saiki gak iso berkah dikekne wong ya panggah tambah ora kurang tinggi nafkah bojone ya cukup anake di kebutuhan apa nalika ning rumah sakit aku mbiyen gak duwe BPJS ki estu gak duwe tapi ya cukup ngono jenenge berkah paham ya aja pati golek nguber akeh kabeh ngono biasane ngono kuwi nang donya sing diberi akeh ane kula kemutan ya kadang golek berkah termasuk salah siji sing rada berkah aku ning rezekiku dhewe termasuk kula sing gak pati tau tak tinggal iku ngajar pengen berkah mergo ngajar Bismillahirrahmanirrahim wis cerita tok lah situ maknae Bismillahirrahmanirrahim umroh haji gara-gara umroh kita lakuin pun Far'un tajibu bikorinatin lawan pertondo bikorinatin kan korinah atau pertondo walau dhaifatan senajan iku kang apes wakilat yajibu wajib kula nembe ngertos nyun sewu aku ngomong ke sesuatu sing tak amati teng Lirboyo niku mboten enten duriyae sing ngedekne travel kene terus kalau angen-angen tok pasuan sawal nih kenapa kok Lirboyo enggak mau kaitane ngedekne ngoten niku wedine apa ya ngoten niku wong travel umroh haji niku nyun sewu bisnis sing sangat besar omsetnya nyun sewu tapi nang Lirboyo mboten krana lek kula ngarani lho ngati-ngati nang berkah dan sing kedua lek pengen travel niku cara Lirboyo niku melok travel yom ada travel boten kok mengadakan sendiri boten
Wis niku lek Lirboyo ngoten niku. Gak mboten duriyah sing ngedekne travel mboten enten datang Lirboyo. Tapi lek pondok itu mboten menapa wae enten sing memang pondok niku memang krana memang ge untuk napa pengelolaan napa gen maju mboten napa apik sae. Tapi lek teng Lirboyo niku nyun sewu memang iki kabeh enek-enek delok enek manfaate. Kabeh enek sing manfaate luwih gede, omsete niku memang ora kanggo pribadi tapi kanggo kemakmuran pondok gak apa-apa apik. Tapi enten, tapi lek teng Lirboyo nyun sewu aku ngerti oh akhirnya ngertos dia oh kadang ya umpama ya hari ini atau bulan ini kan sering sama saya nih oh, kadang nggak travel A kadang nggak B sih gak panggah iki ya uang niku lek dieloki sama duwe travel ya umpama semua Roni duwe travel gue di semisal mas saya Mojosari sering ngeloki lah sampean kan duwe langsung umpama sing sering berek umpama Gus Ikdam atau apa jenis umpama duwe gaco nih Roni langsung legit langsungan ya tenan langsung wah travelnya langsung payu pol-polan niku umpama niku dari cara sponsore sapa sing nderek makanya bayi Lirboyo betul meskipun alumni A niku di travel gantos kin apa kin gak terlalu gampangan apa fanatik oh lek bayi kayak aku melok umroh Bismillahirrahmanirrahim padha kaya anu profit sponsor Bismillahirrahmanirrahim wakilah wajib ala qadiri ya Allah ala qadiri ngatasi wong kang kuwasa apa alayat rukayen ora tinggal sapa qadir al hajja ing haji fi kulli khamsin ing dalem saben fi kulli khamsi sinina ing dalem saben-saben 5 tahun li khabarin kena ana hadis fi ing dalem yajibu makane cara sampean delok enek masyayikh enek kiai sing napa niku setiap 5 tahun sekali haji setiap apa niku makanya enek ini wakilah yajibu ala qadir niki ada yang mengatakan wajib ya hukumnya wong sing mampu nih wajib ya. Minimal ya 5 tahun sekali 5 tahun khamsi sinina haji farun ojo enak yo hoja haji jadi enak niku kadang ngamal gitu ngamal ke hadis ngamal ke apa oleh sampeyan mikirnya panggah ngono kuwi ya suudon yajibu wajib apa inabatu gawe ganti apa inabatan gawe ganti an mayitin saking mayit alaihi kang iku ing atase mayit nusukun utawi ibadah haji alaihi kang iku ing atase mayit nusukun utawi ibadah haji mintir katihi saking bondo tinggalane mayit kama tukdo kaya oleh den sauri minhu saking mayit apa duyunuhu pira-pira utange mayit falau lam takun mongko lamun ora ana iku lahu kedhe mayit apa tirkatun bondo tinggalan alias napa tirkah warisan sunnah mongko den sunahake liwarisi kedhe ahli warise mayit apa ayyafalahu yen to agawe sapa waris ing nusuk apa ayyafalahu yen to agawe sapa waris ing nusuk anhu saking dadi gantine mayit falau fa'alahu mongko lamun agawe hu ing niku wau apa jenenge nusuk falau fa'alahu mongko lamun agawe hu ing nusuk sapa ajnabiyun wong liya ya jaza mongko wenang apa niku fa'alahu walau bila iznin senajan iku kelawan tanpa izin jadi hukum pertama wong mati sing ninggal tirkah bagi ahli warisnya sing perlu dikaji ulang itu adalah sing penting selain hutang adalah rukun-rukun islami wong tuane menawa durung kelakonan wong niku haji napa ngarani haji badal haji kan murah kan gitu
daripada haji asli. Niku nek cara duwe tirkah ya niku hukumnya wajib. Tirkahe warisane didamel ngoten niku. Nek gak iso, gak enek tirkahe, gak ninggal apa-apa umumane aku so gak ninggal apa-apa ya, ninggalku ninggal kitab, ninggal apa lemari wis tinggalane. Enten ngoten niku sing. Kula niku gadah guru ngoten niku. Gadah guru teng desa kula enten. Aku gak ninggalne bondo ning awakmu. Aku ninggalku ya kae kitab, ninggal ngono enten. Jadi rasa royokan bondo. Masya Allah, sabar pol. Sabar lah. Enten sing ngoten niku. Lah niku lek cara warise niku, umpama warise ahli warise enek sing sugih, urunan atau dan sebagainya. Haji bebas sebagai gantos niku yang sebayo saged niku hukumnya sunnah tadi, sunnah mboten wajib. Lek tirkae enek wajib. Lek mboten enten sunnah ahli warise. Saumpama enek wong liya sing nglakone, umpama enek wong liya biyen kenalane apik tahun ulung, lah pun niku tak hajekne badal kula umpama sing enek nanggung wong liya mergo ahli waris enek sing mampu umpamane. Biasa-biasa kabeh sik ekonomine Ramadan. Niku mboten napa-napa. Walau bila izin, tanpa izine ahli waris, tanpa izine sing ninggal, wong sing ninggal ya ora ngizini, wong ya ora kena diizini ya. Ahli waris mboten napa-napa. Lah niki permasalahannya ketika ini omone. Wa ana fakin pun. Iki permasalahan wa an afakin lan saking wong kang ana njabane kutha. Wa an afakin lan saking wong kang ana njabane kutha. Makdubin kang lumpuh. Ini wong lumpuh iki piye wong lumpuh. Makdubin kang lumpuh ajizin kang apes. Ajizin kang apes anin nusuki saking ibadah haji. Anin nusuki saking ibadah haji binafsi kelawan awak dhewe niku afakin. Afakin. Di wong sing di luar kota sing dia lumpuh ya, gak bisa menjalankan ibadah nusuk. Inahwi zamanatin kono sepadane lumpuh. Inahwi zamanatin kono sepadane lumpuh au marodin utawa loro. Layurja kang ora bisa den arep-arep. Layurja kang ora bisa den arep-arep apa buruhu warase marot. Diujrati misrin lawan ongkos pepadan. Diujrati misrin lawan ongkos pepadan. Faddolat kang turah apa tirkah. Amma saking perkara yahtaju kang butuh ingma. Yahtaju kang butuh ingma apa al-ma'dubu wong kang lumpuh. Apa al-ma'dubu wong kang lumpuh yaumal istijari ing dalem dinane nyewa. Wa amalan saking perkara ada kang liyane apa mah. Wa amalan saking perkara ada kang liyane apa mah muknatan nafsi ing radati awak dhewe niku wau. Makdub kang lumpuh. Wa yalihi lan bati makdub. Ba'dahu ing dalem sause yaumul istijar niku wau. Wala yasihu an ora sah. Apa ayyahujja yen to haji sapa wong an ma'dubin saking wong kang lumpuh bihoiri idnihi lawan tanpa idine makdub bihoiri idnihi lawan tanpa idine makdub li anal hajja krasane haji iku yaftakiru butuh apa haji linniyati maring niat wal ma'dubu tawi wong kang lumpuh iku ahlun ahli laha maring niat wal idni lan maring izin jadi saumpama sampean duwe wong tuwa sing nyun sewu lumpuh umpama stroke utawa memang napa kecelakaan sing nun sewu wis layurja beruhu wis ora mungkin waras ya wis ora pari iso. Lha kuwi sampean saumpama kalau apene ndak haji kaya wis rekoso banget ra mungkin. Karena kudu saumpama duwite umpama kok ngajeni ibu tok gak enek wakile sing ndorong ya ora iso umpama. Ra enek duwite haji mek siji tok. Lah lek ngoten niku sampean umpama akhire hajine dibadalne diwakilne. Lah niku lek cara diwakilne sampean kudu butuh izin. Bu, jenengan kula haji ini badal
Nyuwun izin nggih niki angsal purun apa mboten atau angsal napa mboten. Nah, kudu izin. Karena asline niate wonge iso nglakoni, mampu untuk niat. Jelas wong ahli iso niat-niat, tapi kan gak mampu untuk melakukan. Istitoah iso niat iso wong-wonge urip, beda karo mayit. Mayit kan iso. Ora mampu gitu. Mayit ora mampu ya ora cek duit tapi misalkan. Tapi lek ini kan mboten. Iki niate iso tapi nglakonine sing gak iso. Duite enek ya. Iki kudu izin kudu enek diizini jadi niati niku tapi akhirnya napa diwakilnya arkanuhu tahu pira-pira rukune haji al haji tegese haji iku sitatun ana 6 ahadua utawi salah sijine sitah iku ihram bi kelawan haji ihram iku niat awal niat biniati dukhulin tegese lawan niat manjing biniati dukhulin tegese lawan niat manjing fihi dalam haji macam-macam niku macam-macam niat niku mulai ini enek singking berali enek singking napa macam-macam tergantung kedatangane mulai datang dari Indonesia aku dari arah mana akhirnya mulai niat di mana sing datang dari Eropa tekone daerah ndi akhirnya niati kondi macam-macam riyen kemutan kula ngono kuwi pas napa praktek haji ngono kuwi. Sing luwih ngerti ya sing wong biasa. Sing biasa nderek nih haji niku jelas akeh ngertine. Sing duwe napa KPIH. Ini ada dukhulin fihi. Duwe rencang tapi rong duwe duit ya ngono kuwi. Ini ada dukhulin fihi. Kata rencang beberapa nih wis duwe napa travel ngoten niku kata. Ini ada dukhulin fihi. Ini khabarin kula estu kula niku nyon sewu sing apa sampean lek duwe kanca iki cara aku prinsip aku yo sampean duwe kancane sampean niku semisal teko ning sampean dengan nyon sewu umpama yo dengan apa gowo apa dan sebagainya itu gak usah gaman gumunan dunia ini kok siji ra usah gumunan umpama sampean pakaiane kancane kula sering ditekani kanca ni sing apa sing enek dadi apa pengacara nggawane mobil dituduhne duit akeh lek iso iku sampeyan duwe duit akeh ora usah dituduhne iku prinsipe guru kula yo rencang kula sampeyan masalah duit aja mbok ketokne ora usah ketokne wong biasa ngene pokoke ning sampeyan masuk biasa ning atine randi utang turu penakne wis tenan kula niku tekani kanca buka serekan duit akeh gak gumunan aku alah donya iki donya gak gaman gumunan teko nggo mobil sing apik biasa ning donya iki mak sak laptop yo gak ngerti mobil dhewe apa nyile kan gak ngerti to makane gak usah gumunan makane ae dhewe aja tertipu watah niku kula ningali enek nyen saya ya pokoke macam-macam ceritane urip ngono amen ojo nyawang story enten ya enek kula mboten ngertos enek anak kula nggih cah riyen niku teng pas jaman teng Surabaya niku nikah niku kaya bojone niku enak kaya ya tumpakane mobil dan sebagainya mangan di posting ternyata apa nyilih duit kancane ya ini berarti piye jajal sing disilikan makane mboten usah ngono pokoke ae dhewe nek kula piyambak pribadi tak omongi bojo kula bareng gak usah sering posting gak usah nuduhne apa gak usah biasa ya aja duwe yo biasa karena kemungkinan orang itu wong nek dikira duwe kan mestine disilikan penak kan potensi di lek gak usah ngetokne biasa ngono kalau kemutan guru kula niku biasa nabi yo biasa kadang tapi yo macam-macam ndelok guru macam-macam enek sing guru yo kadang yo macak nek acara napa yo macak sing sae krana mulyane majelis krana mulyane ilmu yo enten macam-macam delok macam-macam makane sampean ojo kula masih ojo misal ya duwe emas ora sedikit ane kabeh masih sakmene ora usah disimen karena khawatir wong potensi wong niku jane umpama jane umpama roni ndelok wong wedok umpama
Saya duwe niat apa pengen roro, tapi belak krono enek kalunge grande 5, gelange kan enek wong malah tujuannya kan ke apa? Sapa kae? Nah, Bang Nabi waspadalah karena orang itu karena bukan karena keinginan tapi karena ada kesempatan dan lah ya dah kesempatan dan wong sing mancing. Mancing maksudnya enek emas ketok nih dan sebagainya potensi ngoten niku. Ada nyon sewu. Bojo kula niku cara adate ndelok apa yang sepai dan sebagainya kan nyon sewu ndoro rada enten keturunan Madura tapi boten pati adat sing ngoten niku gak pati digawe sing ketok gembrandul gak usah gak apik wong duwe ilmu karo ora kudu bedane niate apa Allah alam bisawab ya sya arkan